Puji dan maturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muji syukur kanugrahanipun Gusti mbok beli dalah kaluhuran menika. Kula kali panjenengan tasih saged pinagih kanthi hiburan. Ludruk Sri Asih Arga Baru ingkang muncul saking lalatan Jombang Beriman. Mbok beli kanthi adicara ingkang kula padugi menika gending-gending campur sari ala Sri Asih Arga Baru nggih. Mila kanthi adicara gending campur sari kula mbeta sinden 5 cacahe. Nggih. Saking sisih kiwa sapa wong ayu? Mbak Wiwi. Niki sing angka kalih Mbak Yuli, sing rada mlenuk. Kae nduk Tamanono. Sing ana nggone sisih tengen iki sapa, Bu? Mbak Febi, Jeng Febi nggih. Ingkang sisihipun Mbak Maya. Sing paling merongos tenggenetan ki Mbak niku. Sing duwe rayap sak Jombang nggih. Katuran sugeng dalu rawuhipun kagem Maestro Ludruk Jawa Timur. Ugi sesepuh Ludruk panjenenganipun Abah Saikirun. Mugi-mugi nyuwun pangestune kanthi pementasan Sri Asih Arga Baru menika nyuwun pangestune mugi-mugi saged lancar. Nggih. Sugeng dalu Abah. Nggih sugeng dalu Abah, matur sembah nuwun rawuhipun nyuwun pangestune mugi-mugi Sri Asih Arga Baru saged langgeng, saged koncar nggih Abah nggih. Abah. Nggih, mila kanthi bukane gending Banyuwangi Pacitan. Nggih, iku mang njaluk apa wong ayu? Tambal ban. Nek sing bledos ban gak apa-apa kok gatheke rayap. Nek rayap sing bledos bahaya. Ha nggih, Banyuwangi Pacitan langsung tambal ban Kang Mas.
Ayo nduk anakku sing paling merongos dhewe sak Jombang. Ayo. Nggih, gubuk asmara. Ayo Pakmu ditarik gubuk asmara. Heeh. Apa Cak Nurali? Heeh. Adik tok kene lho Cak Nur. Joko Mlarat. Heeh. Njaluk dioslo Pakmu. Heeh. Nggih wilujeng dalu kawuhipun Abah. Aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isi sayang jenenge gubuk asmara biyen kae aku kandung tresno tanpa bantal tanpa kloso bot-abote kecaman asmara gubuk kae wadi wiwit biyen kok saiki gubuk kae keprito tengah wengi nganti jagat dino catatan sajroning ati tanpa luntur kaya aku kowe dadi garwa bergolere ning gubuk asmara Joko Mlarat ya. Aku wis kandha aku wong desa tanpa bondo donya Duda Mlarat wong tuaku bakal aku rekoso urip wis yo iki wis patine kowe ndak oke karo priya bagus sing padha sukene ora iya lan ora lekewo yen sliramu teko para krama sing kulon parane yen rembulan sotempe dorene kaki
matur sembah nuwun. Kerubungan susah sudah datang ke sini jauh-jauh dari Jombang. Waduh, angge Jombang. Iki mang nglumpuk nduk wong ayu penggemar-penggemar nglumpuk, heeh. Nggih, sing saka ngarep, heeh. Aku pengen upin-ipin. Ayah belikan ayah. Lah apa kok kepengin upin-ipin wong awakmu kaya upin-ipin kok sok. Lah kae mbek mayar apa do upin-ipin? Iya. Apa Bapak? Abah Kiron, selamat malam. Sehat selalu Abah. Habis ulang tahun ya. Aku belum ngado ini ya. Kadonya doa yang baik buat Abah, semoga panjang umur, sehat selalu. Ini saya juga minta doanya semoga Ludruk Sri Asih Arga Baru makin lancar, sukses nggih. Doakan ya Abah ya. Oke. Tungane sang maestro muga-muga kinabulan. Amin. Iki anak panyuwun no. Napa? Rondo kembang. Oh, rondo kembang, rondo nakal nih ora. Ya, duet-duet Pak. Iya, duet, nggih. Ya, oke. Semoga rondo ndugal ngene iki, mami rondo kembang. Oh, Anjing rondo kembang ayo. Satu lagu lagi niki. Nggih, disukani kena goda, nggih. Kena goda, ayo Nduk. Semoga Sri Asih Arga Baru. Ada Yeye Multimedia, Vena Audio Production, Horke Jombang.
campur sari dalam tutup kanthi semanggi mbok blenten gerang langkung anggen dalam lelados kinding utawi lelagon nyuwun ageng banget sami. Kandidatur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng danu para pamirsa Sriase Arga Baru ngaturaken tanirema pinarak ingkang seketa.
watak totolan menawi lepat kula nyuwun ora panyapa lan pendirian menawi wonten dolor lepat kula nyuwun gunging hepeng hamare no hamare ora kriti soho pemangke hengkang para yo zaman sakniki zaman kemajuan zaman teknologi akeh tantangan era globalisasi soka sebatan kita sing penting ayo kuat mulane kabeh kancaku seniman ayo nikahno seni tari ngremolan kidungan Jawa Timur wis dadi kebanggaan bisa ngundang para wisa tawan Jawa Timur indah lan nyaman nek akeh turis sing padha krasan namung semanten kidungan kula pamit ten kutha Jombang.
pancen abot dadi wong tani jam 4 esuk wis padha tangi ame kala singkang karo nuntun sapi pacolan narik jagane gari sengenge dolor wis katon awan sing diarep para bapak tani cuma harapan sarapane ketan lan ketelo nek anggone mangan ono ndure gele pangan gedoro pati iku pitungan barang jauh mesti loro lan enak dek riring ayo dilakoni amre gampange wong yolere
Mariano Dolek pangan ana desa sawuh jetis Mojokerto Rino wengi pikiranku malah megung wong mikirna golek duit tak gawe nempur kelingan marang bojoku sing tak ganti sajroning iku rasa tresno ora bisa ilang sajroning dodo takno nanti nek Martono njaluk apa meneh kula nang Kertosono baleta angger weton selamat kono supaya gangsar doleh sandang lan pangan nang nek rete-rete lode anake opo rete-rete matur suwun lagi penggemar penganti ada-adane ganti mole anane gak mole kurang oleh luwe oke Pakde apa matur balong panggang matur suwun Pakde jangkrik penuh kok kerek anane ngerek mari tak kilani nane kene opo bojo penuh kok pore anane pore mari tak sedene matur suwun dulur Kartono Pak Dik Jumber Cak Yadi beton penganti Gresik matur suwun becak Upin rokokan share
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Nah, kok sepi? Loh, koyo ngene. Wong sakmene akeh mbok kira sepi. Sepi cao sing jawab. Apa mbok anggap iki penyakite beras? Sing jawab mek loro ngarep kok iki lho sing jawab mek loro. Lho iki penggemar-penggemar berat Pak Puji Burum sik. Jadi penggemar berat iki teko kabeh. Menyatakan bagaimana pagelaran Ludruk Sri Asih Arga Baru. Kita juga mengucapkan terima kasih, beribu-ribu terima kasih kehadiran Maestro Ludruk, Pinispe Ludruk sak Jawa Timur, termasuk Abah Kirun ya. Iki hadir ndelok ya apa pentase Ludruk Arga Baru. Nek kurang sesuai ketua dijak sowan, pengarah. Soalnya Ludruk kan akeh, tapi kita harus bersaing sehat. Gitu? Orang kok ngomong ki didol iki ngomong ki didol gak usah. Yang penting bersaing sehat, tampil yang bagus. Iku siji mesti payu. Nek tampil elek, ya sih. 23 juta sampai juta nanggap pelek kayak apa. Ya toh? Oke, matur nuwun untuk Abah Kirun bisa hadir untuk menghadiri pertunjukan kami kesenian khas Jawa Timur tradisi Ludruk. Oke. Ya, iki wis fan berat dari penggemar lawas kok kabeh. Ya penggemar Ludruk, matur nuwun. Ini iki kebiare Ludruk Sri Asih Arga Baru. Mbak Windy, Mbak Ririn, Mbak Diva, Mbak Firman, Panjak Kendang, Mas Firman ya apa sih? Apa? Kok Mas Firman? Brai wedok kok Mas. Oh, Mbak Firman. Iki nang kampung weteng ke atas ke ibu-ibuan, weteng menisor ke sebelasan. Cak Firman, Panjak Kendang, Mas Rengga. Ora apa Mas Rengga. Lho, Arga tampil kudu ana Rengga iki. Waduh, mboten fain-fain berarti. Lho, kudu ana Windy. Lain iki wis AI, laine ku AI. Kok iso AI? AI angka ikut. Oke, matur nuwun. Ludruk Sri Asih Arga Baru pimpinan Sri Asih dan Cak Yongki Prastio, alamat Kepuh Rejo Kudu Jombang. Penata pengrawit Cak Agus Dinata, dibantu Cak Ringga. Terus untuk Jawa Timur. Niki acara apa, Cak? Acara niki permintaan kabeh teko ibu iki. Oh, ibu sapa sih? Ibu Fateni. Fateni napa Fat? Sapa? Sapa, Cak? Bu Fateni. Fat nah lho. Oh, Bu Fat nggih. Acarane kemantenan. Oh, kemantenan. Sinten iki wong nggih? Kalau tak tulis Cak lali aku kok. Sapa? Mbak Agis melawan Mas Afi. Melawan dulu bal-balan aku niku. Kok melawan? Kan bener melawan kan. Adane Fafa melawan Gatul. Cocok tunggale tutup ipahat tipit. Aja sampe ucul mak Gatul iki mak. Ingon-ingon berat. Oke, heeh. Iki MC kan ana loro dibagi.
terus lakoni jaluan. Nggih, jalukan. Suminten Kidan Warok Edan. Suro Menggolo. Iku harus mulai nanggap wis andhadeg iku. Iku jalukan. Ya tetep dilayani lah. Nggih lho. Pemaine ya nom-nom. Pokoknya pilihan kabeh. Iya pilihan. Bengi iki jos Sutir. pilihan. Bersaing sehat barek ludruk liya liyane. Oke, untuk Mas Agil. Nanti Mas Agil ya. MC ini nanti ki. Motong gara-gara iki mang gak tak gandeng apa? Ya gandengen mari ngono jerongkokno nang brantas. Kayak dipangan iwak. Mumpung cedek ya, Cak. Ya iya. Ya apa? Ini Gil. Acarane karo tuan rumah ibu iki jalukan bedayan serba-serbi Sekarsari. Sekarsari, nggih. Ya. Lanjutin Mbak Windy. Nggih. Tes. Aku tak ngopi dhisik. Ngopi? Monggo sing pahit ae. Lho, kon njaluk ta? Nggih. Aduh matur suwun diucapkan selamat malam pemirsa semuanya yang sudah hadir. Ini kita jumpa bersama pagelaran Ludruk Sriasih Arga Baru. Kali ini kita akan hadir bersama Seniwati bersama Ludruk Sriasih Arga Baru yang kami kemas dalam sebuah acara Jula Juli Serba Serbi Budaya Sekarsari. Hadirin budaya Sekarsari, satu persembahan yang menampilkan gaya dan tata busana Jawa bersama Seniwati Swenawati Sriasih Arga Baru yang tentunya akan memberikan hiburan segar kepada panjenengan semuanya. Iki ono piro Mbak Windy? Waduh niki akeh. Niki akeh, Cak. Diceluk kabeh ya? Nggih, pokoke Dua-dua. Mergo iki tak samangi ono 40 kowe. Oh, enten sak truk niki. Muga-muga iki ya amot. Langsung dipanggil dua-dua Mbak Windy yang sudah terdaftar artis yang kita hadirkan untuk memberikan hiburan kepada panjenengan semuanya. Yo, sapa Mbak Vin? Ada Mbak Hilda sama Mbak Elsa, monggo. Mbak Yuda, Mbak Elva dipersilakan. Nggih. Monggo. Niki junior-juniornya Ludruk Sriasih Arga Baru. Iya. Hati-hati. Sandalnya jinjit ngarep. Ya. Pokoknya dok. Sik. Ayo yo. Asik. Ya. Sampai bawah yo. Kula kali bareng nyebrang ra ono wote. Iya, Cak. Terima kasih Hilda bersama Nggih, Elsa. niki masih duduk di bangku kuliahan. Oh Nggih, begitu. niki mahasiswi. Dulur tadi yang sudah hadir salah satu pesinden juga merupakan salah satu presiden yang masih duduk di salah satu universitas di Jawa Timur ya. Ayu. Ini langsung tak panggil pula dua sekaligus ya. Ini ada Nabila bersama Mbak Feby. Dipersilakan. Monggo. Ayo Mbak Nabila sama Mbak Feby. Ini masih duduk di bangku SMP. Ya. Ini kita SMP. SMP. Sekolah Manak Pito. Nah. Ayah.
wangi ya. Ya. Luar biasa. Febi Nabila yang sudah hadir, dia masih duduk di kelas 2 SMP ya tentunya ya. Iki wis besar golek duit. SMP pun saged golek duit ya. Lah iso lho. Duduk di situ. Ayo dilanjut Mbak Febi. Nggih niki langsung 4 nggih. Langsung 4. Nggih. Papat? Spesial niki 4. Langsung 4 sekaligus dipanggil Mbak Vindi. Nggih, ada Mbak Bilkis, Mbak Niken, Mbak Tasya sama Mbak Bila. Yang sudah Ayo. terpanggil dipersilakan. Nah, Monggo. Iki reni iki. penerus-penerus Sri Asi Arga Baru iki, Cak. Nah, Iya. awas. Alah papat budal bareng. Nah, nggih. Ora ono sing ngrikit kok. Asu kabeh. Ayo kok asu. Ora kaya masuk. Ya. Lala, jas, jas. Ayo goyang. Terima kasih. Rene Mbak Vindi. Ayo nang ndi? Kok. Kayak inggon. Niki tas SD. Iki se SD. SD nek niku SMP niki SD. SMP sing iki SD. SD sakmene gede niki ya Lah apa iya Cak? ngene Pak nembone kok mentolo mangan kayane. Kok mentolo. Ada 1 2 3 4 5 6 7 8. Nggih. 8. Wis 8 padahal iku sik 30. Kata lho sik akeh. Jos pokoke. Papat mana iki? Mboten niki Piro? dua-dua lagi aja. Loro Nggih, maneh. soalnya Pokoknya papat iki ra kena dipisah pokoknya. Langsung dipanggil Mbak Vindi. langsung nggih. Ada Mbak, niki Bu Bos kita. Oh, Bu Bos, Bu Bos. nggih, Bu Bos kita. Mbak Sri Asih. Nggih. Sing duwe kerajaan Nggih. Sri Asih CS. Nggih, niki Bu Bos kita, Bu Sri Asih. Ada Neng Sri Asih. Mbak Wiwi, Ada Mbak Wiwi. Mbak Yuli, sama Mbak Cahya. Juga Mbak Maya. Oh nggih, Mbak kali Mbak Cahya. Maya, monggo. Limo iki ya ora Lima. kena dipisah kok. Nggih, 5 niki. 5 5 langsung. serangkai niki. Telu wae. Telu Wah, setengah. ayo. Parkir di sini. Ya, Ngentel ayo apa iku sing mburi. Biar panjenengan nggak penasaran ya. Nggih. Inilah sudah hadir di hadapan kita yang panjenengan tunggu. Neng Sri Asih, Neng Yuni, Neng Iwi. Niki sing duwe kraton Sri Asih CS ngene iki. Ayo. Panjakno. Bokong kaya iki. Lho padha lho Cak, bokong karo Mbak Wiwi. Bokong karo awak kok adoh. Luar biasa. Ini Sri Asih Yuli
Willy. Terima aku kasih. nyawang bokongnya Mbak Wiwi iso seneng ngono nyeneng ngono Cak. Gak ngono, bokong karo awak iki lho iso ado. Nah, iso apik ngono. Koyok petal ngono. Wiwi yang sudah hadir sing duwe bokong semok sa Indonesia sudah hadir bersama kita. Langsung dipanggil dua sejoli ya, si kembar ya. Kembar niki. Cahya sama Maya, dipersilakan. Yo, biar panjenengan nggak penasaran sambut kehadirannya Maya, Cahya. Inilah orangnya. Awas salto loh iki kok ya. Iya, sing rogon. Alah, bocah iki kapan metu mesti gawe buk. Sing apik. Lho iki yo gak kalah karo Wiwi. Iki tambah do. Iki tambah koyo. Yes, sing apik. Kok gak salto iki mang? Kok Dolor sudah 15 artis 15 seniwati yang sudah hadir menemani panjenengan. Iki sek piro Mbak Win? Masih ada lagi. Wah, masih ada. Pokoknya kan si terakhir spesial nih. Oh iya. Spesial Pol pokoknya. Ayo diceluk dipanggil dipunaturi. Seniornya. Oh senior ini ya. Si Arga Baru nih. Ada Bu Yayu kali Burung nggih. Ya, Bu Yayu sama Bu. Oh, kali ibu kita Bu Harti. Oh iya Bu Yayu, Bu Harti. Kali Burung. Langsung tiga sekaligus hadir untuk menemani paling panglipur dua hadapan jenengan sedaya. Monggo bersama Sriase Arga Baru tentunya. Langsung dipanggil 2 atau 3 atau 4? Dua-dua saja. Kari, sing nom kari spesial sih. Sing nom kari. Tak gawekno ini khusus Bu Ririn kali Mbak Mirsa. Neng Ririn karo. Bu Ririn kali Mbak Mirsa. Sing nom kari wis gampang. Engko tak kokon golong-golong dok kene pokoknya. Ini juga seniornya Sriase Arga Baru. Ini senior banget ini ya. Bu Ririn ini dadi ini kayak tahun waru. Patang puluh patang. Bersama Neng Mirsa.
terakhir ya. Terakhir nih. Yang satu ini spesial banget buat panjenengan ya. Salah satu seniwati yang sangat ini belia banget loh ini ya. Juga bintang tamu kita malam hari ini ya. Hadir dari kota metropolitan Jakarta. Ini ado-ado ada rawuh ono kene. Mbak Diva. Ayo disebut siapa beliau? Mbak Diva sama Mbak Firmanda. Diva ayo, sama Firmanda. Tabuane sih spesial iki kudune. Ayo, Cak. Khusus arek loro iki sampe napakno sembarang wis. Jaranan yo gak apa-apa ayo. Wah. Ayo. Lomba pokok. Firnanda, terima kasih. Sinten jenenge Mang Cak? Firnanda. Firmanda. Firnanda tak. Duduk Firmanda iki. Wong kene gak ono sing percaya nek sampean celuk Firmanda iki. Wong iki omahe kene seberang iki. Firnanda Tasuyit. Ardi. Sing siji ndi sing iki? Iki. Diva. Duduk Diva. Oh, sapa? Dipo. Sampean ngerti. Lho nek aku ya wedok asli ya apa sih. Dulur sederetan seniwati Sriasih Arga Baru sudah hadir di hadapan panjenengan. Tentunya akan memberikan hiburan dengan gending-gending campur sari ya. Mas Agus, koplone Mas Agus, tanjakno. Yo, ditarik bersama Sriasih Arga Baru ya. Semua
sapa tambani mripat iki ora bisa dikedhe kita weruh sliramu jejer dhewe andung tresno umbar nafsu nias moro lali aku yen nyate wanita liya wis milih aku dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mbok aja gelane rasa asa tresnaku ra bisa njogo tak sesuwun mugi paring ondang eling marang keluarga tansah semanding andem tentrem pangajap rino lan wengi bola bali kok gawe gelane hati digoyang kembali Sri harga baru lagi Harga baru. Vena, terima kasih. Ye, sotek. digoyang kembali bareng-bareng Sri harga baru ada Yeye Soti Vena Audio Production terima kasih umpama aku rawati so loro tak wales loro kaya tantung setan tompo nanging aku gak mentolo umpama aku ra duwe rasa aku lilo sampean karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe malah milih wong liya
Hadirin, tuntas sudah persembahan yang kita haturkan, maka kami Cak Radil pribadi Kali kula ning Vindiantika mengucapkan terima kasih atas perhatian panjenengan dan kita mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirnya kami ucapkan wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.